ada satu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah. Mas Tangkara bergembira di Wondo Suli. Yo. Sih, yo. Sekuter nakalan indah jajaran sembrani ajaran Suwuk, Mas. Delah, tak, delah, tak. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyo, ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere Tulungagung mriki kok gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Nggih, Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruno. Nah, Pak Daruno, mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Jur tombo kangen kalian Kyai Gondo Suli. Mula Gondo Suli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondo Suli luar biasa. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkor Pincam rawuh. Dalu niki insya Allah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubitonir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan nun sewu jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Laire pun cetha jenengan resik putih dedeke ya kaya ngono gitu. Lemicara cerdas jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Baik nggih bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa to Mas? Turwa. Kok keturunan Turwa ki apa to? Ya padha turunane Pak. Oh, sami to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Age terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari ibu, air susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kaite ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh. Dadi riyen cilikane cilikane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh, nggih, upake sik melu ketoprak to. Bu ndelok ketoprak to. Dadi angger Pak Ibu niku pas main ngoten kula dititipne tanggane dimiki. Nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki karo tanggane. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten, Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu. Dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki.
Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Nggih. Mas Cahya. Leres. Ingkang wauhipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Lho. Kok ra pindah piye to? Lah mau ngampun. Biyen ki bali desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Lho. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ra pundah piye? Nah, Lha iki lho omonganmu lho. Lah niki Biyen kulon boyongan sawah. bali desa. Biyen Ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah iya berarti ra pindah. Lho. Pindah iki kok. Kowe iki kocrok aja iki. Sing Biyen balai desane iki balai desa, kulon sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa Etane sawah. Nggih. Lah iya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Lho. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen Pripun? biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan yo etane sawah. Piye ta kok bingung to, Mas? Sik dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya toh? Di balai desa, wayang no balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulon iki kono to? Nggih. Nah, kulon iki kono. Biyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lagi. Lah terus dipindah neng etan sawah. Wah, ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho, lah iya Biyen kulon sawah. balai desa, balai Neng desa, kulon Nah, sawah. kulon sawah. kulon sawah. Saiki Nah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru to. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Ki jane sing edan ki sapa ta ki? Lah. Wong kula ki jelaske lho, Lah Mas. yo lek mau jelasne piye? Biyen Biyen nika ngen panggenanipun bali desa kulon sawah. saiki. Etane sawah. Lah yo padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahya. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Ah, toh. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ah, toh. Nah, Iki neng Mau kulon. ning kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. sawangen. Nggih. Ah. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene marai bingung ngene. Yes. Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. kulone Sawah. sing apik sawe didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asine sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, hmm. saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane Etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adi ki ana salahe ya Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Hmm. Ning lek omah Omah ngarep ngarep kuwi tangga. wah ya iso ya. Ya ora? Ya. Ya, Serupa tapi tak sama. Sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah Omah ngarep ngarep kuwi kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Sing ora? aku Iya, takon. Nek. Loh, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras niku ya salah. Kok Sing- iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. oh. Seto nuwun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak Nggondo Suli ing dalu menika. Tepuk tangan Loh. Gondo Jadi kudu keras dulu programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Ojo ngandani kayak paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu.
Sik to bos asune aja menteleng ngono to. Bos. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asi, Mas. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro bener ngomong aku. Kae ngombene asi ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Ya. Ora masalah aku. Apa, Mas? Dadi penting kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngaur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Ikrok siji aku iki lagi ikrok siji. Lah, Jek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini tuh paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora profesional. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi Sik, atiku wis ra penak ketok iki. Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen iki. Loh. Kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sumpil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasa kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora buteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Budak. Lho. Karo iki. Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora angger jebles lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Betul realita. Oh sik realita. Ora guyon. Durungone piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Nek iki mangan tuh jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kuwi. Ya. Loh, Ya nemu ae. Piye. Loh, belo si apik iki kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jobol ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Walah, kaya ngene iki lho. Bocah. Artine apa? Loh, engko tak WA aku dhewe lali iki. Lali. Pola paham Lali. ya dadak Aku lali. ilmu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Nek percaya. Nggih. Guyon. Ayo. Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, Nun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. bojo karo Terus aku. muni piye Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane iki. Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh gila nih sisi yo. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangin nyekel tangan gue. Oh no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu.
Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lho ora sadar modele kaya tenor. Iso tenor ki dinetes. Yo gedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Oke sing astomik. Ayo men diseseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo coba. Lek nganti kowe milih jok kluthuk nuwun sewu, sisan tak pulihke ning tegir campur darah. Bilang jujur ya yang. Aja gatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galekne tumong gremet. Aja gatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandel tok ngono. Yes kuwi. Mesti nyapot nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding lho kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake tembagus. Wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalam Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe crita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-ngendi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awakmu sik ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelap-kelap kat. Bro, Mas. Bro. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Malek Omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian Sinta. Aja takon desa tiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman iki ora Awet ora iki. ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak goceng Fish Air biyen lho. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng kriteng nanti ya. Karepe ya gupuh kok. Iya. Kriteng iki ya. Bukasi Keriting to ireng. kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jenenge jantung cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk, Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Yo asal balik. Duduk. Mas Jok Kluduk. Eno. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodok. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Leh mung ngguyu abakmu tekan kene.
Jemleh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Anjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah. Nglangkai bangkene Cahya Pentari. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya, Ya piye? Kok ijo gagah. Yo. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Yo. ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Ayo kulak, yo. kowe ora kulak pawarto adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo, jok luduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono lho. Lidik lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ke yo manut. Pangeran Tirta Karna. Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. kuping, Rupamu kaya apa? kopok. Ayo digoleki. Ramrata Jayamrata girbuten aku. Netoke Sayuta mara saket urapian kaya menjurut rebutan kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundong kang dadi sira mati. Aja Mas Kluduk, aja to Mas. Aja perang bapakmu. Mas Cahyo. Mas Kluduk. Tanganmu lho. Tanganmu lho. Lho, lek pengen nyekel tangan yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya naden kaya ngopo lan kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Mo, Diculke. mo, Ora gelem tenan. mo. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Ya, Bojomu arep tak cekel genti. cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih ramu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluduk, Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men ta, Pak. Lah yo aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun Terus bar kuwi dolan ning ning Popo, gerangan. ning Gerangan. Terus ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kaya ya kanca enggi sik gembira gitu. Ngawur ya dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku to Mas Kluduk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bukesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gandri kok pitik ngono. Guyo mali wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Pun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Kula kalih sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya. Ora sambok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon.
Mumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam yo. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Duh wong ayu. Ngono ka lho lagu Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu saya. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa. Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik? Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. Jane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Romo ning enggak. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkep ro ndase niku, Pak. Kowe iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disujeni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ora seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mana dalang. Heeh. Aku ora setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane. Oh. tak kira Calon mertua biyen. kowe engko bocane yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungono suara. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungono. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor e? Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu? Kok jare ora padu. Ayo. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngono suara dalang biasa. Duh wong ayu. Duh Mas Kluthuk, semanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senajan to Barakallah. aku wis digarwa. Masyaallah barakallah astagfirullah. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo jeneng ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorokan. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki tok delay. Tak cek sik, njajal watuk. Watuk neh. Ngoro. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas ya. Aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nah itu ngono. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek, sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, Bener. wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar, itu Tak masa tutup lalu. aja sayang ya.
Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawa Tekong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekasi. Dalem, Bekasi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun, Kudu kok pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Lutuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku, kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Lutuk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Jiro lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malah. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do Watu kok dalang nyapa to, Cah? Teng ngerti lek sing nyora aku. kok boloke watu ondalan ayo kewajiban Golek anake tak balang kambil lho iku ora. ayo Mas Lutuk jejer Jejer lan wong Coba sampean ra kangen karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu Iya. diajeng. Mirengke ya. Diajeng. Coba. Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Atiku. ndudut atiku iso ndudut tekku Lah ya atiku pretekku. oh iya ning ati diajeng sak kedeping netramu Deping netramu kaya bisa kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba Klitik. tindak sak pecak tindak sak pecak kedeping netra kedeping netra jumangking jumangking suku kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu nah diajeng. ngono Winong nawang sih, mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, mbegaro ngene. Mbegar sing tangan kae. Oh, Mbegar. Madhepe ngene. Nah, pamri men awake dhewe iso ngene. Aku yo iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Lutuk. Anu iki dolan tukul sitone iki. sapa omong drijine papat sapa Lah pira? drijine iki 7 kok Kok iso? delon hitungan ya Coba. drijine 7 kok Kok papat iso 7? dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok domongi kok Apa Mas 10 lho. lho lah kayak papat nek 7 lah ya iso untung to kok iso Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi 10. 7 delon ngene ya to jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho domongi 7 kok iso Mosok rene kelong telu. Wah, aku 7 ora apa-apa. lah nyapa Drijimu kakean kok. genep 10 11. 10 Deloki. lah Hitungan Jiro lu patmo 5 lagi. 5 Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5 11 drijimu 11 tak mau iki. 10 Mas
10. Ngengkel. Oh, ngomong yo. Cirolu Patmo, sigana piro iki? 5. Lha iki 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. Yo bleset tuh. Suaramu piye Diajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya. Sampean Papal nang wis ndi delok liwat. jam. Kok Bojoku sampean lucu banget wong loro iki. makasih ya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Ridik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja, Aku ninggal awakmu. aja. Lah kok ninggal apa? Kalau wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik Diajeng. Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jaladri. Mas Putu. Ben kompak bareng no. Ya. Dari serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as. Diajeng nentangno ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming. Aja. Aku iso. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Kluthuk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Lampine. Lah kebrok. Berjemure mengkurap. Ana penyu. Ya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Oke dipun kintre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Apa sliramu segar melati aku kumbang idam sari. Joget sik. Inap karo ayu-ayu sikile mlenteng. Mas Cahyo, Dalam. janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayahi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya
para Kyai Agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Yo siji ning kene siji nang kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Yo Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tetep tak panteni. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, lho. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to. Rampung langgam Bukesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Pakai haluan. Heeh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek iki ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bukesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kuluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kendak. Mas kembang kangen Mas ya. Kembang kangen. Saking kangen ya, Gondosuli. Bukesi mundur. Bilang duduk, bilang duduk. Terima kasih. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondosuli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya. Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak Dekasdi, ya. Lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda. Ya kuwi jaranan Senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung. Limas Ayu Winong Nawangsih.
men ada apa kuwi jenenge ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Heeh. Niwong kaya niwong. Delokane pancen niwong. Cublak suweng ya jumeneng winong nawangse hoe. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung. Nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Nimas Ayu Winong Nawangse. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Hadiah piro nduk wingi nduk? Iya, adalah. Ada ya. Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Iya, terima kasih, Akan mah Pak. entuk piala. Boten, Pak. Tidak di piolo. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pametut supaya sampean saya sregep anggene nyinau sinden supaya iso ngangkat harkat martabate Piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun, Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan ya ngurmati mau Senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, Ya, Nduk, Binong. Jaranan dangdut kreasi Senterewe jaran pegon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban Dalang Muda Tulungagung, Paku Datu. Wah sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional sukses meriah bermanfaat. Tetap semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Nduk. Luwes kemas nuju prana pinter agawe brangto
sembah nuwun. Yo, sepisan di garap dangdut kedua jaramke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo.
sinten? Masya Allah. Makasih, Nun. Ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP, Pak. Pacarmu tuh? Bukan. Teman. Teman, ayo. Teman beneran ini, Mas. Iya, lagi pacar ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae. Enggak, Pak. Kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala lho, gondrong. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, Pak. Terima kasih sarjana seni. Ya, ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipaket dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Wis muga-muga Piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula yo bacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo.